Bojone kae ngemben gagah. Kayak peramal. Iya, bojone kuning. Kayak peramal. Denek olik bojone ireng. Yo. Denek olik bojone ireng. Iya, ireng olik. Oh, ireng olik timangnya. Karone, Kak. Kuning nyong. Kuning. Putih. Nyong karo Rika putih ireng sapa? Ireng kowe. Ora iso digembar na wong iki. Lebet tangane. Ya ora putih nyong nemen. Jan pepek.